Sing jeneng kodrating sing gawe urip ki pancen ora iso diselaki. Neng endi neng katentreman, neng kono mesti eneng wong-wong sing kepengin ngrubuhake rasa tentrem sing mapan ana ing pertapan Kembang Sore. Iya, Mbah. Mula Antasena cancut Aliwondo mawa kowe seneng. Aku ora pengin pertapan kuwi iki kelepetan dedosaning para Sata Kurawa undurna ya, Le. Lho niki. Ngestaken dawuh, nadyan kula ugi parengaken ngunduraken para Sata Kurawa. Anoman wis tuwa ning aku percaya marang kadidayanmu tak pasrahi perkara iki. Lho niki ngestaken dawuh. Babar wisan bubarno kang padha seba, para cantrik bubarake Begawan Sabda arep manjing jroning pertapan iki sajake wis ngancik tengah beduk tengange wis manjing ya kuwi wanci luhur. Aku arep nglakoni manembah ngersaning Gusti sik. Yo, Mbah. Muga-muga Simbah tinampa manembahe marang ngersaning Hyang Wahanasa. Ya Antasena lan dawuhna marang para pengrawit pertapan Kembang Sore ya kuwi kembang laras. Supaya ngiring karo Begawan Sabdawala sing kompak, sing apik. Aja nganti ting kruwil. Tabuhane kudu sing rampak. Ya. Engko nek ana sing kira-kira ndhisiki le nabuh utawa ora bareng kancane, engko tak potonge, Mbah. Ya wis. Sakarepmu ora apa-apa. Nek ora dingonokne ndak do tuman wae. Wis gawe dawuhna, aku tak mlebu jroning pertapan Antasena. Ya, Mbah, ngestakake dawuh.